Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana. Dalah. Ketemu papan dununge sing aran Puntadewa. Pambayuning Pandhawa. Anak Prabu Pandhu Dewanata. Kaget aku mungsuh bebuyutan. Bapakku mati sing mateni bapakmu mula genti kowe matimu kudu saka aku. Aspadakno aku iki margane patimu kowe ha. Uma kaki padha dipun eling ming pututore ngong satriya arane kudu anteng jatmika ing budi ruruh sarta wasis jlamprok wonten timbalan iki ngadhawuh Kang Mas kowe krungu apa ora nang mungsuh sumbar iki mau inggih bareng piyambak wonten mengsah ingkang angancam dumateng sugengipun Kang Mas Puntadewa ya aku ya krungu mak klebat wujude ula iki piye keparingipun Kang Mas kados pundi mongko eneng prajanjen kena mlebu papane Kakang barep yen to entuk timbalane Kakang Puntadewa mongko iki eneng bebaya sing ngancam patine Kakang barep yen ora mlebu menyang papane Kakang barep aku karo kowe kelangan sedulur nanging yen to mlebu marang papane Kakang Puntadewa kudu gelem nampa paukuman piye Jlampra kowe tega marang patine Kakang nyuwun pamit Kang Mas. Den samya marsuding budi dipun waspaos aja tumeh bisa-bisa muwus yen tan pantes sugi sanadyan mung sakedap yen tan pantes pernah ira kadhawuh Sang Arjuna sigra ngeningaken cipta manta aji panglemunan manjing patengganira ingkang raka Sri Puntadewa ingkang datan wonten janma ingkang nyemrapi marang Sang Arjuna umpetan Raden Janaka wonten sakwincingira ingkang raka nggih Sri Puntadewa sarwi menteng jemparing
Puntadewa dalasan ingkang garwa kusumaning ayu Dewi Drupadi. Riwusnya nampi nugraha. Wayu jimat kalima sada. Ingkang pinaringaken lumantar Sang Hyang Bathara Darma kedadak ana godha sarta pangrencana wujuding naga ingkang sakbangka ngetal gedene nedya nyaut marang jangganira Prabu Puntadewa nanging mulat Risang Arjuna wis mentang langkat punang jemparing punang naga arsa nyaut Prabu Puntadewa nanging karumiyinan lumepasing punang jemparing kenging guluning naga tugel tel pecah kapisanan wujud dadi olah seksa sagunung anakan gedene ing imbanging Cakrawala ing mangke wis gagat enjing miwah swaraning ranggono kasolawan pajaring surya Bathara ya jagat pangestungkara aku ora rumangsa nibakake pusaka ngerti-ngerti ana klebating ula sing kena jemparing ilang wujuding ula kok dadi ana wujuding ratu buta kang temekaning pati iki sing jaili iki sapa sing wani mateni karo raseksa iki sapa dosane apa lupute apa Prabu nyuwun pangapunten ingkang mejahi naga kala wau satemah wujud dados alaseksa menika kula. Dadi iki mau sing nibakake pusaka jeneng sira Yayi Arjuna. Inggih, Koko Prabu. Ana sambung rapet apa kelawan lelakon. Kok dadi jeneng sira wani mateni karo wujuding naga. Mongko nyatane naga mau dumadi saka Narendra Yaksa iki. Koko Prabu tinimbang kula kecalan kadang sepuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang badhe dipun mangsa kaliyan naga. Kula rila panjenengan paringi paukuman karana kula manjing wonten lebeting patenggalipun Koko Prabu datan sarana tinimbalan. Namung ideping manah kula kepengin ngreksa kawilujenganipun Kang Mas Puntadewa dalasan Kakang Mbok Dewi Drupadi. Duh kadangipun Kakang Yayi Janaka. Ya yen to pancen mengkono Yayi. Pun Kakang ora bakal paring pidana marang Siadi. Jalaran anggonira manjing ana jroning patunggoning pun Kakang nyelametake jiwa raganing pun Kakang saka bebaya. Dadi isih gedhe pangapuraku. Ora bakal paring pidana marang Siadi. Koko Prabu ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami nanging menawi to mekaten menika lampahing hukum boten adil. Lakuning hukum ora adil kepiye? Koko Prabu latilan pakarti kedah nyawiji. Ucap lan batosipun sarta tumindakipun kedah sami. Hukum menika mboten mawas anak kadang.
Nanging Siadi manjing ana jroning patunggoning pun Kakang rak ngreksa marang karahayaning pun Kakang. Kula ngreksa kawilujenganipun Kang Mas menika kewajiban kula. Ing atasipun kula kadanganem ngreksa kawilujenganipun kadang sepuh nanging bab perkawis hukum paripaksa panjenengan tindakaken Koko Prabu. Mangke mindak dados kuciwa lan cacat dados kemerening para kawula alit. Lan kula sampun samapta nampi paukumanipun Kanjeng Koko Prabu. Duh adiku. Yo, Janaka wonten dawuh Koko Prabu. Yo, yen to pancen Siadi darbi adek-adek hukum ingkang jejeg. Muga-muga dadi yo panutan yo Yayi. Wiwit saka dhuwur tengah lawan ngisor hukum kuwi lakune padha mban cindhe mban siladan. Ing mangka rata-rata hukum kuwi mung kanggo wong cilik-cilik. Kasinggihan dawuh Paduka. Nah, saiki ngene wae Siadi bakal tak pidana nampa paukuman. Dene paukumaning pun Kakang Janaka kowe kudu pisah lawan kadang-kadang ora kena kumpul karo para Pandhawa liyane. Kowe tak keparengake bali kumpul kelawan para Pandhawa liyane yen to pancen kowe wis entuk pusaka sing ampuhe bisa madani pusakane Kakang Wingawangga Prabu Karna Basusena menawi ngaten nyuwun pamit Koko Prabu. Kula Gus, aku nampa paukuman Kakang. Paukuman pripun? Iki mau aku manjing patunggoning Kakang Prabu Puntadewa. Ora sarana katimbalan, nanging ujug ing atiku. Aku kepengin mitulungi Kang Mas Puntadewa saka bebaya. Ana wujuding naga kang bakal nyirnakake Kang Mas Puntadewa tak lepasi pusaka. Sarana aku manjing ana jroning patunggoning Koko Prabu. Ilanging tatsakana wujuding buta tumekaning pati. Janjane mono Koko Prabu wis paring pangapura karo aku nanging Kakang aku netepi marang prajanjen rikala Kakang Semar paring dawuh sapa sing manjing patunggoning Kakang Puntadewa kudu gelem nampa paukuman. Mula kang saka iku paukumane Kanjeng Koko Prabu menyang aku Kakang aku ora dikeparengake kumpul karo Pandhawa liyane. Yen to aku durung antuk pusaka sing ampuhe madani kawan pusakane Kakang Prabu Karna. Pusaka Kuntawijaya ndani. Katen. Iya Kakang. Mula dina iki Kakang ayo dina iki tutna aku jantraku. Aku bakal nglakoni tarak brata. Kanthi weninging cipta aku bakal peparap begawan ciptaning ya Kakang. Nggih, kula ingkang nekseni. Kakang kaya ana wujuding gunung. Kae gunung apa Kakang? Nek mboten kleru nika namine Gunung Ngendrakila. Ngendrakila niku enten pepiringan, enten guwane kena dinarani Guwa Mintaraga. Kakang tutna aku jantraku aku bakal ngeningake cipta. Mapan ana ereng-erenging Gunung Ngendrakila ana jroning Guwa Mintaraga peparapku begawan ciptaning ya Kakang. Ngene iki. Mesti ora mrekitik atine ndaraku Ndara Raden Janaka. Panjen iki sing gawe lelakon iki aku. Neng dosane Semar saguh nampa pidanane uga. Mugi-mugi Gus yen sampeyan jroning ati iku tulus rila legawa mugi-mugi kepareng panjangka sampeyan Den.
monyon mprik gantil buntute kisah anakku ngger. Werkudara. Wah, bapa durane apa? Wah. Ketiwasan. Ketiwasan kepiye? Iki kadang-kadang Kurawa disikara dening Gandharwa. Ngakune Gandharwa mau wis wanuh karo kowe. Malah kakangmu Sinun Prabu Duryudana ditlikung karo Gandharwa. Dibongkok eneng miting gurdo nganti ra iso obah. Aku njaluk tulung ya nggih, tulungono kowe aja nyawang Prabu Kurupati, kowe nyawang gurumu. Ya ta estake. Duryudana Budi Budar Sambat Sambato menguo sing banter ora-orane nek wong krungu ora bakal enek arep mitulungi karo kowe. Jemsena luwung aku patenono wae rasa tak patene kuwi bakal mati karepmu dhewe. Panjenengan tak nggo tontonan karepe tonton karo bangsane Dedemit bangsane Gandharwa. Ora pangling iki Werkudara. Wah, iki Jemsena. Ya, aku Jemsena. Ya Jem Danduncana. Kowe nyikara karo aku. Ayo, bojone apa ora bandane Kakang Duryudana. Werkudara ngelingono. Aku iki ngrewang-ngrewangi karo kowe. Duryudana iki arep nyikara kowe sak sedulur disi tak tlikung nganti ora iso obah. Sing tak ewangi kowe. Wah, aku ora rumangsa njaluk tulung karo bangsane Demit. Aku wagang dhewe. Upamane Kurawa arep nyikara karo aku gelem disikara kowe kok serik. Ayo bojone apa ora? Wis ora gelem saiki apa dene? Ora gelem bojone aja takon Demit, lakon sirna dening aku. Ayo cobanen. Wah! Sabar. Ampun, kendel. Wah, ya tunggaling Demit nggih. Yen panjenengan memitran kali Jem Susena, kula memitran kaliyan Kang Rayi Raden Janaka. Pancen kula ngakeni, kula menika janipun mesakaken panjenengan badhe ngrencangi kayanipun Raden Werkudara sakadang. Akhiripun badhe dipun sia-sia kayan Kurawa rasa pengewangi aku.
Ayo ndi Kurawa? Nggih nyuwun pangapunten. Panjenengan Kurawa kula singetaken. Kula kunjara mbok balik apa ora? Ora balik rek tak deplok ndasmu. Nggih nggih Raden ampun kuwatos. Para Kurawa badhe kula ruwari. Werkudara pamer umuk. Bisa nulungi karo aku iso ngalahke para jin. Golek pengalembono. Bagusi gleleng. Ngujuli karo aku ora guneman apa-apa terus minggat. Werkudara mandeg.